Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utahe sapane wong qara'a iku maca man surata alam nasrah ing surat alam nasrah. Ganti wisan, wadduha habis. Maka annama ja'a mongko temu kaya-kaya nekani mani ni ing ingsun wa ana utahe ingsun muhtam iku wong kang susah. Fafarraja mong gumbungahno man ani sangka ingsun. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika sapane wong sing gelem maca surat alam nasrah iku lir kadya. Wong sing sowan ring omahku keadaan aku susah terus iso mbungahno aku. Iku sindiran lho iki. Mosok ana wong iso mbungahno Kanjeng Nabi? Ya gak mungkin. Kanjeng Nabi itu orang yang sangat mulia di sana. Tapi ana carane kaya apa sampean maca surat alam nasrah. Nek sampean nyenengno Kanjeng Nabi disenengi Kanjeng Nabi. Nek sampean disenengi Kanjeng Nabi disenengi Gusti Allah. Maksudnya kaya apa? Segala kesusahan bakal sirna gara-gara sampean seneng maca surat alam nasrah laka sodrok. Sampai dicontohno susahe Kanjeng Nabi pun hilang, apalagi sunnahnya susah sampean. Dititeni wedok-wedok iku besok sampean wis kapan lagi bakal keterjang macam-macam kesusahan kerepotan. Nek sampeyan susah perkara apa ya mbuh, gak usah kondo-kondo, aja lali sampean sing seneng maca surat alam nasrah. Wis nek susah bingung-bingung surat alam nasrah diwaca. Surat alam nasrah nek kanggo ngilangi susah luar biasa, iso ndadekno bungah sing asale susah malih bungah. Pokoknya gunane alam nasrah luar biasa. Di antarane wa man utahe sapane wong dawama iku terus-terusan man ala qiraatiha ing atase maca surat alam nasrah. Sapane wong sing gelem terus-terusan maca surat alam nasrah. Dubura sholawati sause saben-saben sembayang al-khamsi kang 5 waktu. Sapane wong sing nalikane saben-saben mari sembayang 5 waktu gelem lengganan maca surat alam nasrah laka sodrok. Yassara mongko gampangno sapa Allah amroh ing urusane man. Kaya apa khasiate? Segala urusane akan dipermudah oleh Tuhan. Ayo urusan apa? Gak usah kondo-kondo, kepengin urusane selesai dan sukses sedaya, aja lali nek mari salat 5 waktu lengganan maca surat alam nasrah laka sodrok. Wa farraja hamau lan bungahaken sapa Allah hamau ing kesusahane man. Sapa wong sing susah kepengin susahe ilang, gampang ae carane kaya apa? Nalikane saben mari sembayang aja lali maca surat alam nasrah. Sapa gak apal surat alam nasrah cah cilik-cilik sapal? Apalno cah ono wae wong Jawa gak apal surat nasrah kaya Cina ae. Dieling-eling wae pelaip ngene iki akeh wong susah lho. Mergawe tani rugi, mergawe nok segara muspro, iwake entek, solare larang. Bingung dan bingung carane kaya apa ya ngilangno bingung. Wis balik ndonga ring Gusti Allah, donga sing paling top untuk ngilangi kebingungan
maca alam nasroh laka sodrok, niat jaluk ring Gusti Allah supaya bingunge ilang. Engko lak mara-mara Gusti Allah paring, mbuh sarana apa ya sing iso nggarai bingunge ilang. Ya macem-macem cara. Sampai kene ku ngreka lho, kene kan kepengin ta cah supaya pondok-pondok ku iso mergawe. Itu tugasku tekan negara. Sampai Lamongan tak kon nandur pace bareng lho. Supaya apa? Ya cek oleh sandang pangan. Nyatane sak biyen jare aku dilokno. Mana buktinya? Sopo sing nuku saiki tak walik. Mana buktinya pacemu? Mana tak dolno lho. Sakake pace iso ngedol kene, sampean ndek pace 10 wit wis kena digawe buka nek poso. Sayang cah biyen gak nandur kasep. Saiki kene wongku bingung ndolek pace di mana-mana, barange gak ono. Padahal sing nuku ngenteni antri. Lho, biyen dilokno saiki bener Pak Gofur kasep. Jare wong tikung kadung tak ketoki Pak, salah sampean sendiri. Kok ketoki. Iku ono ae sing gare Gusti Allah nekakno rezeki mbok teko ndi mbuh. Bingung-bingung suwe-suwe stres. Nek stres mijetno ya. Kadang-kadang nyancang. Ikulah warozako lan paring rizki hu ing man, warozako paring rizki sapa Allah hu ing man min haitsu la yahtasib, saka sekirane ora kanyono-nyono. Apa rizki ya kena, apa man ya kena. Pokoke wong sing gelem maca surat Alam Nasroh saben-saben mari salat, engko moro-moro lah kok rezekine teko dhewe-dhewe sing gak kenyono-nyono. Akeh lho prasane sekolah pertanian iku sing iso ndadekno sandang panganku bareng wis lulus oleh insinyur pertanian. Lah kok pleot hasilnya teko dodol soto. Ngerti ya biyen kasep. Akeh lho ngono ku. Ana maneh cah bocah sekolah perhotelan wis kepengin dadi pegawai hotel sampai direwangi belajar bahasa Inggris sampai elek. Bareng wis lulus dadaan dadi bojone wong dol bakso lho. Gak njogo hotel malah njogo warung bakso. Pokoke tekone rezeki gak kenyono-nyono. Kene iso apa tabian nyono. Nek iso tuku motor, iso tuku trek, iso tuku bego, iso tuku sepeda motor, gak nyono cah. Biyen aku biyen nek sekolah sepeda ontel gak duwe. Melakunya sekolah yang Keranji ku gak sandalan. Sekolah sanawiyah no Keranji kono tahun 62. Kene wis tahun 67 lho ana wong iso tuku radio. Aku gawok kok iso tuku radio ya kok ndek dhuwit. Gawok aku. Anake wong Bulangan ku anake wong sugih iso tuku radio, aku gawok. Kok ndek dhuwit iso tuku radio. Aja maneh karek tuku tip ya, tambah gawok bin ajaib. Wah, aku ana tahun zaman 69 ana kancaku iso tuku sepeda motor bocah mantren. Dodol Tegal, bawok gawoke cowah sugih ya kok iso tuku sepeda motor. Ngono, karyawan-karyawan. Tuku ngrasakno karyawan iso tuku. Kabeh sepeda motor kene. Montore gak kena dihitung. Mergo apa? Barokah surat Alam Nasroh diwaca ae. Lho nyatane treke teko dhewe keluyuran pinggir dalan. Anggap trek Sunan Derajat. Tukone pondok duwe sapa pondok di duwe tuku trek iki. Ya oleh mergawe. Wah, hasil pondok ki mbayari gurune be gak cukup. Sampai tak pisoi. Ngulang guru dibayari murah-murah. Gak ada duit tak pisoi. Sing larang saya itu bayari guru itu. Aku gak ngelong-ngelong duitmu. Loh, kena apa tak kok iso tuku padahal biyen ngrasakno kok nek ngipi gak iso.
Alhamdulillah barokah alam nasroh laka sodrok. Kene biyen ku seneng wiritan jaman sik nok pondok, nganggur maca. Sak krungune kupingku tak waca, tak mantep-mantepno. Sing akeh wiritanku bangsa urusan njuk dhuwit. Kene mulai tahun 19 wiritan njuk dhuwit. Bangsa sing njuk dhuwit ae. Gak ikhlas Pak ya gak, wong krana Allah campur krana njuk dhuwit tapi lumayan oleh dhuwit malian. Iku namanya moro-moro besok sampean oleh dhuwit sing gak kenyono-nyono teko ndi mbuh. Teko kono, teko kene, teko kono. Ono ae dhuwit tekani iki. Wis, iku ping pira gak usah diitung. Nek iso ping 7, ping 7 ku 7 ku pitulung. 7 iku padha karo sindiran. Gusti Allah gawe apa-apa serba 7, langit lapis 7, bumi lapis 7, Fatihah 7 ayat, dina 7, swarga lapis 7, neraka melok-melok lapis 7, aras lapis 7, kurang apa? Nanti sindiran pitulung nek gak ana jumlahe ping 7 ae. Apa maneh cah pondok nganggur, maneh wedok-wedok timbang pengangguran, waca ae alam nasroh. Niate njuk dhuwit, ngono ta. Besok lak moro-moro sugih dhuwit oleh bojo sing pinter mergawe. Teruse dawuh maneh wa man utahe sapane wong kara iku maca manha ing alam nasroh. Dubura kuli sholatin sakwise saben-saben sembayang ping pira gak pate akeh-akeh ping arba'ina marrah 40 ambalan. Wah Pak lumayan Pak klenger dithiki. Ben mari sembayang maca surat alam nasroh ping 40. Pirang dina Pak gak suwe-suwe sab'ata ayamin 7 dina. Mutalali tawaliyatin kang nuli. Sampeyan maca alam nasroh ping 40 saben mari salat suwene 7 dina berturut-turut. Kaya apa? Miturut dawuh iki diterangno aghna moko bakal paling kesugihan ing man sapa Allah bila syakin tanpa kemamangan wala syubhatin lan ora bakal syubhat itu meragukan. Yo sampean nek kepene sugih dhuwit besok jangan ragu dan jangan bimbang carane kaya apa. Sampean tak kongkon rialat suwene 7 dina. Rialat ku apa ya ndonga ring Gusti Allah sing mantep. Nek iso nglakoni 7 dina ngene biasa kanggo poso. Engko dungane wong poso iku mandi dungane. Poso 7 dina niate apa? Niat ndonga ring Gusti Allah. Lah dungane nganggo apa? Alam nasroh. Ping pira? 40 diwaca saben mari salat. Suwene gak suwe-suwe 7 dina ae. Nek sampean kurang mantep baleni maneh 7 dina. Kurang mantep maneh baleni maneh 7 dina. 7 dina ping 3 bukan main hasilnya. Besok karek nunggu. Padha karo saiki nandur klopo 7 tahun kas woh. Nandur klopo kok. Aku nandur klopo 3 dina durung woh ya. Gak nandur klopo iku nyolong klopo. Nandur sawu lho. Tahun piro zamane Pak Muslimin kok dibantu witi sawu. Zaman Pak Muslimin dadi menteri perhutani. Menteri perhutani sing bantunan pondok iku Pak Muslimin Nasution. Liyane gak ono sing bantu pondok. Omane zaman Gus Dur belas gak tau pondok, Sarepis gak tau bantu pondok. Menteri sing paling banyak bantu pondok zaman Pak Habibie. Pak Habibie ku presiden paling bantunan pondok, lain tidak ada. Lah kok ora, aku ketuane kok. Tak umumno radio panjenengan yo. Pokok presiden yang paling akeh bantu pondok zaman Pak Habibie. Selayang Pak Habibie mek 2 tahun. Pak Habibie dadi presiden 10 tahun sugih kabeh pondok ya. Sayang ya. Mari iku gak ono sing bantu pondok, plongak-plongok tok ae teko rene ya gak bantu apa. Jare dibantu, jare sapa omong kosong. Ndak pernah.
Saya ketuane pondok sak negara cah, pondok Hindu, Buddha, Kristen, Islam, Muhammadiyah, NU ketuane saya. Kan mbantah aku ketuane kok. Ngomong. Ya iku paling akeh bantu pondok, sing paling sregep zaman Pak Habibie. Menterine jenenge Pak Muslimin Nasution. Wis paling akeh bantu pondok zaman iku. Sayang mek sedilu. Pondok sing dibantu, yang pondok sing maca Alam Nasroh. Zaman gak gelem maca. Yes, terus no maneh. Eling-eling ngono ku kanggo cekelan urip. Padha mek keris, ngerti keris ah? Disengker gak oleh diiris-iris. Keris jimat barang siji dirumat. Apa Alam Nasroh. Luwe apik jimat Alam Nasroh ta timbang keris.